Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui nyapa? Parkirane warnane ngene apa meneh jerone. 3 warna. Wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok topo desa. Lah yo ora seneng lho warnane koneko. Diomong desa yo mbok ben Minimal warnane loro telu koyo nggonku. karone lho ning jero nggone lho sapa sing ndelok. Jajal kaya apa? Rek. Lho kok jeren. Lah wi pirang taun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jebut arek nggo apa? Didol ya ora payu. Iki ya triple. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Ki nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan yo nek mbok ngelapi, Mas.